Maksudnya beda omonganmu. Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang, tegese mangan nang ngisor longan ki longono nekmu mangan kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing ngarang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Loro mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok dibantah to. Iya tenan lho, Bos. Lha sampe ora turu ra mangane seminggu ya bosok mah. Loro apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Ya kok ini alis tipis. Jare penak nek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa-sapae. Aku loh, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Lah maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau. Pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus na dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Rumah samu Rasane manggene ngendi? lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa beras watu Terus lho sembarang alah kayu ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. lho kok iso lho Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku njaluk tulung iki mulane martabate wong lanang iki Dik harga diri Dik masalah apa jarimu urusan di Wong wedok kok iso? rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. alah tetep rusa wong lanang Kok iso? dibleki gunung loro kuat toke Iya malah kau weri ya. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki? Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya? Dadine sego ngono ya. Ya mau ora janji, ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia ana dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia ne upo ki ning kamusku ki jano budrek lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek, ora enek. Masa ora enek golek ana sik to. Oh, Iya, upo. opo to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alah boleh sego ae lho enak, sego daripada ki upo ya ora wareg ya. Ya wis lah nek arep. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Lah maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau. Pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus na dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulungan nang ngisor kono engko tak uleni. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya Mas. Piye?
Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degano karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentruk? Ayah bangke. Kesel. Kemrawut nang pinggiran. Apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Ini ketok enak deh cocok. Tapi nek cocoknya ben iki ya sego goreng. Ya wes lah, sego goreng gak apa-apa. Ngegawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nak masalah kowe njauh jatah ping 3 lho. Aku tandas siap melayani sih. Wis tugasku. Gas pokoknya. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wes panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir. Cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu. Kacu diang. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu bersiji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa, Mas. Yo petangan. Lawoe maiki. Heh, Masa ya maiki tabu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhuwit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko dhuwit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Yo ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangklir ngono. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira, Lek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etian, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Loh, ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang no ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Dan masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap. Lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo.
Atiku semeribit lek dipuji-puji ngene iki. Jan. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anja. Bi. Jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi. 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning arep ini. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak lho kuwi. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parahnya. Aku arep teko rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen kritik. Diapakne? Diri bonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tung koyo kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Takok barang sapa iki? Ari Iwan. Cerita, cocok. Anja. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut.
Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-mateng ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake kuwi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Mangan ini ngombene wetan jahe. Piling rasane lali. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur ae. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe pengen kene. Lah aku suka. Hawane pingin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anja. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki rumasane kuwe duit blonjo. Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes ngene koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi rasa sangklir ngono. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku jek mbok simpen. Yo isik. Sik, piye Mas? Iya apane? Wis ganteng ku. Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti panu sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Kondi ngono wi. Wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-teteh kok kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe.
Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sopo sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Mas yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apane? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makane ayo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Oh, dicoba jabu ya. Yo iya nonde. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, engko tak urusane kabeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Ya balenan karo aku ya Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1, paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi lek kanggo wong lanang welas asih. Nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki, tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok
Apa iki? Ari Iwan. Cerita, cocok. Anja. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono lho. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-suwe lek meteng piye lek kabeh kok. Lah gelem gawe kok mah metengi piye karepe? Ya kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Lek kabeh piye kok iso rumah saku kok Kapan aku tuh? Model ini kita idian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karep iki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk minum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki nyek enak ceritane kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku nek wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jare? Ya ora ero. Aku mah jenenge iki arep nesu nang kasito. Belok kok jare nolak omong kok yo. Ini parahnya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih iki masih tuwek yo panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule yo nyusu lho. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mambu. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Ero, weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang laga roh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku no sing kleru. Ya pisan kas gue nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lek menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman si urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam si urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus. Ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora enek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus lek kewareken mangan terus ngelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mampu jajal?
telek picek garing. Hah, mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah iya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa titik-titik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel pun tau terus ae. Kak Sido kangen aku, wedi arep. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Tanya apa dadak pamit? Dijamin tangel-tangel. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ portal iki boyoke. Kitanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndas. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enak. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo. Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh ya Allah. Bakul jajan ora bakul turuk le. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Yu, kowe iki pikiranmu iclike, renek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ora tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Kok wis kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to, tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike, mumpung aku yo ingin. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yuk? Aja DM. Lah nopo ora oleh DM? Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nek ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya payu wah.
geger jane metak tawar kok malah wis payu. Gitu. Des, jarene Pandu apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok iya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Kan isuk-isuk ngomong nek apem. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemmu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Heh? Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi lah kan wis. beda, Des. Yang penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Nil, nek ono sing nyilih duit, kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Dek, Apa Mas? umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa ya sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa ya sampean nih. Dik. Mbok aku sayang tuh, Dik. Genit sampean nih. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Kak. Satset rumang sambung ngencengi sabur apa piye? Maksudnya ki golek gawean ngono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero Bu. Iki prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, untuk birut. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono ngalam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk duit, Gek. Marai entuk duit ya ampun ming entek lipstik. Apa? Entek lipstik. Rambut itu bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Pripat Ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Karepmu ki apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku?
Aku saking nyambut gawe kene tinangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh ta, Cak. Kon iku ya apa? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya, ya. Ngopi ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lah iki kok kenyang. Oh, bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Keneh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, mas aku wayah jatah aku yang lali. Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sarti mah ya ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk manuk tak kok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya ta? Ben nggak iso jatah rono rene. Ih. Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mami lihat Bu Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kene apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa? Papi mutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan kamu ini papi? Lah apa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun sedikit enggak? Itu tae maleman to manggonku. Ku jembul nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta ya. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Nek misalnya aku nduk bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndak kelora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur dadi kentang. sewaya-waya kathoke suwek kentange metu. Iki mandek sih kathoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Man. Kalau misal sama luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas.
Gak usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek nomah. Engko budal karaoke lek misale enek info londe lanang sing terbaru ya aku balik iso. Lah merekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Honda JC tak gawa sama lek misale ngene dolan ngene Kaji Kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Lek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam angkat Abdul sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono. Bener. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake kuwi pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Duwe bojo lemu penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anya. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme iki. Apa yo ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah maknya jenenge nggone yang udut. Abang-abang congor. Nek bapak kenyang kan senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Si Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ora kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Kuwi rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Mungkin nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu. Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbaduk ya tan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Orang mbadok tapi nguntal. Nek bar mbaduk kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angkat bapak, Pak, lho nang arep mbad. Nduk Lilis. Salah. Remenan daran apa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting apa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha-huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk ya, Til. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Heeh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sapa be? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyanyi Lah, gue. nggih. Terus apa ki apa jenenge ki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan. Lan sapi turutipun. Ini niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek
mboten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir tuh. Tempek ki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sirah rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manuan iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Lho. Sopo iki? Aku dul kemin sapa? Si, kok ngerti to? Aku ya apa to Mas sing ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no Mak, pegawai BRI. Bagian apa Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to Mak kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning gong babar pisan. Kok demak, kok demok masamu bojomu apa pi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe Iki manut. kok lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jane si Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi R money encer. Air mani encer ya. Air mani encer lho. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng apa kekrek lambemu kok. Ya wis lah melu aku nek tem PLN wis. Ya iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya nak truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Memangnya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mas, gue bingung mas. Salahnya podo penai loh mas. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu podo penak ya. Makanya kuwi mas, aku ya bingung aku nek milih. Jane apa to mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Lomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka iki to mas. Wis nang ngono aku kira numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek uyak-uyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono ya konangan. Congpora. Lali. Ulang tahun bojone iki lali.
Jane sampean seneng tenan dibujuk aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo aku. Alah, gedabus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok, Bu. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak blonjo lah, gak dolong taun lah, gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat blonjo. Sesuk aku tanang kecamatan, kok KTP ku takon ngrubahe, ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Cemplon, ngono. Tenan lho, Pak. Yo, ayo. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya? Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Delakno wong. Delakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh lho. Aku kok serong di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini parah ini. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tolong ditakoni ngguyu tok. Umume nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cucrup ngono. Anja. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Bojo aku ku enak lho. Eleh gedak brus. Rak doyan shopping.
Eleh. Ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Lah, ra tenan to. Aku wis nunggu tak gede. Eleh, gak suka. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Wong tekon ya gledis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat lho. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Sampean gak mangan tak? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karwane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngene gak kurang ajar kene iki. Loh, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Tapi kon golek purik ngono kok kon. Loh. Apane? Tak kandhani. Apane? Kon golek moto golek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngene glibet aku butuh. Halo Mas Brondol, gede-gede sembuhan tangi gak karon. Lah, iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggawa mobil wis kali ini nggawa sertifikat omah ae ya. Lah kowe ngomong ngono iki gak gedabrus to. Nglabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangan lungsep. Sore-sore Padang bulan. Ayo kanca. Padha dolanan. Lagu luwih Mas to kuwi rumah. Tapi kan tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni nek wis tuwek ndang dipateni. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? Lagu ya awake paling tidak saut-sautan. Oke. G njajal G. Oke, bisa. Dan kendal kaline ungu. Ayo nanti saut. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Gue nek ora dileboni ninceng tok ae lah. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukane ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lobang sing mambut rasi. Nyapa?
Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa yo padha? Ditekoni yo malah kaya jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane kowe iki murid robot gedek ta? Ya ora, lah wong kok mosok gurune robot iki. Kok enek idemu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk? Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO Ma. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gronjol-gronjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak.
Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah, Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya iki. Bojomu mana? Bojoku masak ning tawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, padha reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku iki baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing 1 lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki wis termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang 1 ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke, selamat menempuh bentuk baru. Anak lo jenenge kadal, nek percaya takon mung tuwa-tuwa biyen ngono. Lagi prayo dadak bukire kuburane. Oh, dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Mak Nur, aku arep takon tolong dijawab ya. Oke, siap monggo kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Hangrek teman. Iya, ya kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Kurang sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Kurang tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Lah wis dijawab bener kuwi lho, dikon takok maneh piye to? Takok ora ngasih dijawab bener kuwi. Ampane sing bener yo. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki? Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisor nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi,